Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Alhamdulillah dalu niki saged makempal panjenengan, Mas. Nggih. Pangapunten radi randhat. Nggih, mboten napa-napa. Wong kula lek dandan nggih waduhe kaya ngoten kok. Mau oleh mancing oleh napa, Pak? Mancing napa? Wong kula iki malah keturun teng pinggir laut e. Libur panjenengan. Alhamdulillah dalu niki Nggih. derek-derek mangayu bagya yektosipun wonten ning tlatah pundi, Mas? Karang Gongso. Karang Gongso. Nggih. Weh ra disiplin kok iki kok. Seniman iki yang disiplin ngono lho, ora kok terus masyaallah. Rada rene lah tekamu telat iki ya apa? Tekamu iki kudune ngepas-ngepasi serapat muni sing pun diracik kali Mas Basuki. Ndar rene. Mau sik jagoan karo pacarku isih ra petuk. Weh. Duwe pacar to niki? Nek kene aku duwe lho ngawur ya. Sapa? Mak Pah iki karo aku wis Pak Pandi. warung pojokan ku lho. Weh. Kowe iki ya terutusan gone nek pah barang ya ngopo? Karo aku suwi yo. Kowe iki ya sembrono kok iso. Pangapunten lho Mas. Pancen papan panggenanipun kados mekaten. Nggih. Dadi paling mboten klungsa-klungsu nderek wudu. Nggih. Kula lan panjenengan suwan piyayi wonten ing tlatah pundi Mas? Karang Gongso. Gongso. Niki lho Pak. Dados dalu niki panjenipun mujudaken syukur. Insyaallah syukur ingkang dipun pujaken dening Gusti Kang Maha Agung. Sedaya ridho lan hidayah tansah mayungi sedaya warga masyarakat wonten ing Karang Gongso. Niki Amin. ingkang rawuh kathah sanget Mas. Alhamdulillah. Mboten mirangi raos hormat dari jajaran-jajaran kepemerintahan wonten ing tlatah Karang Gongso. Bapak TNI Polri juga terima kasih. Lan ugi dari Forkopimcam sedayanipun rawuh. Ini menandakan bahwa Karang Gongso ini yang selalu melestarikan budaya Jawa. Mula katitik ada beberapa hari, ada beberapa rangkaian acara yang digelar wonten ing papan mriki. Mudah-mudahan kajat niat kabulipun dipun pangestoni dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allahumma Amin. Allahumma amin. Panene ya melimpah ruah muga-muga dadi nelayan iso slamet gangsar. Pripun Cobi? Jenengane panggunge lampune abang tok malah koyo ning jero kafe. Jarak lagi bingung. Nggih, cabi operator. Awakmu sing rada anu kulino sering rene jajal. Medane kene iki kepiye jajal? Lagi iki Karang Gongso wayangan nanggap wong mancing lagi bengi iki. Kok iso nanggap wong mancing pripun? Oke iku yo mancing nang kene. Berarti nek sampean nanggap wong mancing berarti paham dengan situasi Lho sini. iya lho. Cara pojok iki cara iwak laut apa? Iki ya. Nggih. Iki cara iwakno nun sewu lho iki. Nggih. Iki sengreng. Wah. Sengreng. Lho Pak. Iki bocah iki. Wah, sabone rene. Jangkar ki nganti saiki arang-arang enek sing ilang iki nyapa? Mergo iki mancing. Sengreng ki sisike kandel Iya, iya. ya to. Nggih. Nek diklongkop iwake lek wis mati kakune ra umum. Wah. Sengreng iki. Sengreng. Jajal iki sing ngagem kaca tinggal iki. Iki nek nggih kacamata nu cara iwakno luto. Lutoe mripate ombo kae. Ombo. Wah, awake rada. Awake yo wah jan daginge kunel. Berarti punel tenan. Iya. Buntute piye? Buntune jelirit. Iya. Sengreng luto. Luto. Mun saya lho Mas. Aku Iki nek bak-bakan kelautan. Wah, niki Aku lho, Bos. Iya. Kene kulino kok ya. Kula rupane ya jangkar. Sing niki cara iwak napa Mas? Cara iwakno blencing. Cilik ya. Cilik tapi nek kadung gondol kuwi narik sembarange. Mulane sapa wae nek kena iki bondone entek resik. Mergo seneng narik. Iya. Blencing, luto, sengreng. Iki mesti apik iki Mas. Kowe tak delokno cara iwakno sekartaji. Wow, berwarna-warni. Berwarna-warni tapi pati lepeh lorone ra umum kuwi. Iki sekali matel piye Mas? Wah, jenu. Sekartaji iki wae apik lho Mas. Warna-warni ana biru, ana kuning, ana ireng ya apik. Mula bocahe ketok ayu ya. Ayu. Setunggal ini cara iwak napa Mas? Petek suwer. Petek suwer. Kene petek suwer. Ora aneh. Petek iler. Petek iler enak kok. Jangkrik. Dadi Masa iwakane jenenge petek. Enak, lek munggah mak kop.
Oh iya apik. Ah iki istimewa iki. Nah, kuwi beda karo liyane. Pripun? Mergo senior kuwi cara iwakno wis beda neh. Napa, Mas? Buntal. Kuwi wis dipancing, munggah dicekel blenduk. Mulane kuwi sinden gampang meteng ya kuwi. Masa ya sakmono. Upama senggreng. Senggreng. Ki cara dijangan enake jangan apa jajal? Kuwi disangan nun sewu lho ya. Nun sewu nggih Mas Basuki. Ah nggih. Kuwi biasane digoreng tok is enak. Niki, Pak. Ya. Goreng tok Enak. Segone anget. Segone anget, sambel bawang kuwi enak ra. Masyaallah ya. Cara lutono Luto kuwi malah hebate ra. Pripun, Mas? Mbok asap ya enak, mbok goreng ya enak, mbok jangan ya enak. Masyaallah kok ya hafal to sampeyan. Layakno ning gone mak-mak suwine ram. Mak pah aku. Mak apa? Iki cara ndi mo? Lho padha. Blencing padha ya? Padha blenceng iso ngono kuwi. Cara iki mau sekartaji. Kuwi ya lek sekat aji ki nun sewu. Nggih. Lek digoreng ya enak. Nggih. Diasap ya enak, dibakar ya iso Iso enak. enak. Iya. Sambele apa? Sambel ya bawang ya enak, kayak kecap ya iso enak. Oh iya. Diculit ning ngono to? Iya. Cara iki mau apa ki peteler. Kuwi digoreng tok garing, kuwi dipangan kemripik. Golek garing. Goreng garing dipangan kemripik. Nek cara iki iwak apa butal mo? Kuwi rasa digoreng. Piye, Mas? Lek bar mancing cemplung neh wis rasa digoreng. Ya urip nek Saking racun. wis asem brono lho. Mangsa. Berarti cabeke iwak apa ya? Lah. Lho iki lak urusane lak ning laut to, Mas. Iya to. Donga Pak. Apa siki? Ah nggih. Kulo seneng lho dalu niki pokoke. Mas Rum. Wah, ambo yo dagelane metu mesti tokne bluke ngene to. Lah nyapa? Malah kaya metu ning gendruwo. Oh, lah suasanane lak beda to, Mas. Iya. Niki lak awake dhewe ndonga bareng, tirakat bareng. Nggih. Mula tirakat dalu niki ingkang dipun sengkuyung warga Nggih. Masyarakat Karanggangsa. Ini Malah dipun pandegani kalih inggih menika Bapak lanang menika lho mugi-mugi kemawon musik to Pak Lanang sinten to? Pak Kacu iki Pak Kacu nyapa Pak Lanang. Lah ya kan sing duwe wong lanang to. Rumangsamu ager jebles ae. Nuwun sewu, pancen nika gumolong nyawiji yektosipun menapa, Mas? Nggih, Pak. Karena ini tidak membeda-bedakan atribut apapun. Nggih. Mbuh kuwi derajat, mbuh kuwi pangkat, mbuh kuwi kepenak anggone duwe apa kuwi kamulyan lan duwe penak anggone kasengsaran semua dirangkul menjadi satu. Betul. Ini menandakan bahwa Karanggangsa seluruh para masyarakat dan para nelayannya itu bersatu padu menanamkan persatuan dan kesatuan untuk menjaga keharmonisan masyarakat Karanggangsa. Tepuk tangan untuk warga agung sedaya. Iki Mas Bas. Iya, mantap. Mas kula niku pangapunten njur nek enten wekdal sedina ora mayang ora kerja. Sabane ngriki Mas. Mriki Pak kula. Saestu. Malah alhamdulillah sak samenipun kula klub mriki sak menika anak kula sak menika tinggene Polsek Watu 5, Pak. Masyaallah. Nganti iso mlebu Polri ning kono ya. Enggak nyopet kecekel ndek ngene kono. Kowe iki ya diangkat derajate anak ngono lho kok iso. Mula Mas Basuki ingkang lenggah lajeng dipun jangkepi para waranggana lan ugi para wiyaga lajeng tasik wonten kula lan Mas Jonglutuk ingkang dados jangkepipun panjenengan ngasta. Niki Mas. Mula lak remen penggalih panjenengan to. Piyai sepuh-sepuh menika ingkang lenggahaken papan wonten mriki. Niki mboten ngilangi ilah-ilane Piyai Jawi. Ah nggih. Nggih to, nyatane budaya slametan sik ana. Iya. Budaya sedekahan ya ana. Leres. Mula wong sedekah syukuran iku pun nganti waleh, Mas. Nggih. Wong sedekah kuwi ora marake lempoh ning sansaya bakoh, sansaya ora iso roboh. Niki lho, Mas. Ora lokak saya kebak ora wutah saya wutuh. Lho, Mas Dalang Trenggalek iki mangsamu. Iki bos kuliner. Jajanan Trenggalek kulaan ning kono. Apa-apa enek? Kulaan ning rika nika lho, njaba. Iki Aku gawe tuku kok. jajan tempe kripe. Dudu no. Apa? Pelikipu. Wis diganti. Saiki manco. Weh bahasa-bahasa ngono kuwi harus kita sisihkan karena apa? Generasi bangsa itu butuh cerdas. Putra-putra bangsa itu butuh edukasi bahwa bahasa yang membuat kata-kata jorok itu selalu dialihkan. Pancen yo jenenge mbiyen kuwi yo. Akhirnya tak ganti. Yo ngono kuwi dikromo inggil basa halus. Ganti manuk gulung-gulung. Lambemu ora nyotho blas. Bapak Kacuk nika. Kok gak penak to jenenge iki? Anu,
anu bapak peksi ngoten man nggih. Nggih. Ya ora iso ya Pak Kacuk. Mboten. Rumiyin pancen tiyang sepuh ngudang kepengin putrane lanang. Lah Terus, niku. Mas Basuki. Lah saiki artine kacuk kuwi apa? Kacuk. Ya aku lek nganti elek ra diterne ning nggone rumah apung aku. Loh, ora lah iki lak menyesuaikan to. Ya. Ngono. Pak Kacuk. Kadek bismillah bareng. Aku ki Mang aku ki jenenge tak eling-eling tapi nggone kadang-kadang lali aku ki. Pak Kacuk ki saka tembung kaki karep lan sedyane bengi iki bisa kaleksanan nyawiji dadi siji inggih menika nggelar bersih dusun lan ugi Sedekah sedekah tasakuran gelar ringgit ing dalu menika muga-muga warga berkat Karanggangsa pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Iki lho. Nggih. Mantap. K. Nggih. Apa? A. Oh, Bar nggih, K A. terus A. Heeh. Dalange nek umur pengaruhe ngene iki. Mboten. Persukukatan apa per huruf? Sembarang kula. Oh ya wis A. A itu amalah yang diemban. Nggih, nggih. Insya Allah akan dilaksanakan dengan baik dan benar. Alhamdulillah. Terus lajengipun Pak. C. Cocok. Oh, cocok. Kaget aku tak kira muni Iya. arep muni piye. Oh. Iya, cocok. Cocok Pak. Pun Pun ngoten tok. ngoten tok. Nggih. Iya. Usaha untuk memajukan destinasi wisata ana ing Karanggangsa. Iya. Itu yang menjadi prioritas beliaunya. Iya, ini Ini menjadi pilot project Nah. kanggo Lagi niku. wisata pantai. Betul. Nah, pengelolaannya, manajemennya, Leres. nggih, peningkatan Promosinya. iya betul banget. Membangun UMKM perekonomian masyarakat. Iya. Kabupaten membuat kegiatan lomba naminipun Galaksi ngriki sampun masuk 3 besar. Alhamdulillah. Nggih. Nggih. Pengelolaannya, inovasinya, manajemennya. Jadi sing bagus. diarani kreatif, Iya. produktif dan aktif itu seperti Betul. ini. Iya, Ngono. betul. Yang terakhir adalah Kan- komunikatif. Sing terakhir? komunikatif. Komunikatif. Jadi insya Allah komunikasi itu mendekatkan silaturahmi antara siji lan sijine, Iya. orang beda-bedake ndi pangkat, ndi derajat, ndi sugih, ndi melarat, ndi tuwa, ndi nom. Lah, Yang iku lho. penting menuju yang menjadi misi dan visinya Karanggangsa akan menjadi tujuan utama destinasi wisata yang ada di Trenggalek menika. Hebat, tepuk tangan Karanggangsa. Niki hebat, Pak. pegawe kaya ngene kok iso. Oke. Kula niku- Karanggangsa. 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 Oh, Karanggangsa. Coba sampeyan saiki piye? Karanggangsa. Nah, persuku kata. Ya, coba. Aja mleset rada kene. Ka- Kowe rada ning padangan wis rupamu ireng kena abang malah kaya demit iki. Karanggangsa. Nek kabeh kok tok mumet tau. Matang suku kata mawon. Dudono nek awakmu ki dulure Pak Kacuk. Ayo. Dan aku wis duwe dhewe lho, Jan. Loh. Oh nek Pak Kacuk ki cilik. Loh, wong cilik ora kok sembrono. Ayo. Karanggangsa. Betul. Karang tarunane wis nyawiji dadi siji. Lah, masuk. Pemuda-pemuda ini sudah bersatu, beda bendera ini menjunjung tinggi Indonesia berbineka tunggal ika. Nyatane Karanggangsa walaupun berbeda perguruan nyatane tetap nyawiji dadi siji, Alhamdulillah. membangun Karanggangsa ini akan menjadi lebih maju. Nyaman Nah, dan aman. itu. Begitu Pak? Sing diperlukan bagaimana menyatukan Nah, ide yang ini ku. berbeda itu Betul. menjadi bersatu, memajukan Karanggangsa Enggak. dengan berbagai unsur, Betul. berbagai sektor. Akhirnya bareng-bareng diangkat. Bareng-bareng Karanggangsa. Iya, betul banget nggih. Rangkaian satu demi satu sudah dilalui dengan baik. Bisa, Bu. Cek wingi pengajian sakniki budaya. Ini yang bisa dinamakan budaya lan agama. Insya Allah ini akan bisa membangun Karanggangsa lebih maju dan makmur. Mantap. Kudune panganamu ngene iki nek omonganmu apik. Kudune panganamu ora petek iler. Kudune panganan iki buntal. Bental matamu. Lho kepenak omonganmu ya cetha kok iso. Gong Pak, gong. Gong. Gong ki wong kene ora duwe jiwa adigang, adigung lan adiguna. Nah, Gitu Pak. iya, Soki salat. iya. Wong kene ora bakal ninggalke nindakake sembayang manembah marang Gusti Kang Murbeng dumadi miturut karo kapitayane dhewe-dhewe. Alhamdulillah. Niki lho Pak. Amin. Jadi berbagai apa kuwi jenenge majemuk masyarakat. Ya. Iki kapitayan dadi siji. Perbedaan yang ada bukan sebagai penghalang. Nggih niku. Nah, justru perbedaan yang ada Nggih. akan menjadi potensi bagi Karanggangsa untuk bersama-sama mengangkat
Karanggongso. Nyapa Karanggongso kok nanggap wayang? Lah dalah nyapa? Wayang. Yo. Wayang iki saka tembung wayahe sembahyang. Loh. Nah, Wayange digawe saka kulit. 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 ah, Kulit. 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 Heeh. Wangel wal-wal mojo. Kulit. Kulit. Suwi men to. Yo karo mikire gedeng jane iki. Kowe Tahu- penak tekak kok tok. Semua itu ada batasan untuk berpikir. Nek kamu itu cerdas, cakcek. Kulit ki kurang sithik dadi menungso aja duwe jiwa pelit. Lho, iki Pak. Lah, Loh, Pak. Kulo makrofin Sudah kudu lah ini. wis dibuktikan. Lho gitu, Iki nyatane ora pelit. ndak pelit. Semuanya terselenggara acara ini awit saking partisipasi le ora pelit. Nah, Wayang kulit nyoh sing- nyoh. Sing ngobahke ora ana liya makrifate ya tetep dalang. Dalang ki ngudal piwulang. Ya. Tegese ngudal piwulang, Ah. pilaku sing apik ayo dicontoh, sing elek aja dicontoh. Dalange mburi ana yoga. Yoga, Yoga. yoga. Yoga, Yoga. yoga. Ayo, apa iki yoga iki? Ayo, yo karo go. Yoga. Aku lek warkem ngene iki aku. Ayo, yoga iki cak-cek lho. Yoga ki saka tembung yoga, yoga ki yasa, ga ki gotong royong. Yasa kuwi apa? Yasa ki gawe, gotong royong ki kerjasama. Jadi Karanggongso ini sudah terbukti bahwasanya masyarakatnya bersatu padu untuk membangun Karanggongso ini akan menjadi lebih maju. Wontenipun dalang yoga ingkang ngiringi lajeng ingkang sesendonan Ibu Sinden. Sinden ki sikil ditekuk sinambi senden. Wonten ingkang ngarani yoga menika pengrawit. Pengrawit ki pengangen-angen kang irit. Loh, enten sing ngarani sinden waranggono. Waranggono ki warang ki warangan, nggono ki nggone wis ana. Warangan ki apa? Ungkal. Nggono ki nggone wis ana. Ya. Dadi sapa wae yen ulang selo iki duwe pusaka yen pengen ngungkal, nggone yo ning kene iki. Dadi nah, Bae. aja pojok dhewe kuwi anu buntal, Pak buntal. Wiyaga menika ingkang dipun tabuh naminipun gamelan. Nah, apa gamelan coba? Kon mikir neh lha gedeng jane iki ya. Saksek-saksek ngono lho. Sak-sak gitu. Lah dirawone Gamelan. Ayo, Gamelan. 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 Apa itu Ayo. gamelan? Gamelan ki. Lambimu kuwi lho. Gamelan apa itu gamelan? Gamelan. Ayo. Gamelan ki gawe amaling liyan. Gamelane saperangan rena-rena. Ana bonang, pelok, slendro, ana saron, ana peking, ana gender, ana senter, tok-tok. Dijikok saka ngarep jenenge gender. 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 Ayo cepat. Gender ki kudu tegen anggonmu sesender. Loh, gender Menungso kudu urip, sesender kudu kuat manembah marang Gusti Kang Murbek dumadi Gusti Allah Subhanahu wa taala. hebat sisi enek selentem. Selentem ki aja selencok ing tembung. Yen iya ngomong iya, yen ora ya ora. Edan, burine enek gambang. Gambang ki gambang. Ayo ali aku. Gambang. Gambang. Burine enek gambang. Gambang ki aja gampangake wong liya. Loh, sandinge gambang ana gong. Gong ki ya kuwi mau aja duwe diwa adigong lan adiguna. Burine gong ana bonang. Bonang ki aja seneng klebon barang sing ora wenang. Aja wong seneng korupsi. Bonang. Sing kae kenong. Kenong ki kudu eling ning donya. Loh, ngarepe enek kethuk. Kethuk yen kumraket bakal petuk. Ayo. Sandinge enek demung. Demung ki kudu adem ben rampung. Nglerek rene jenenge saron. Saron. Ayo lali neh ki aku iki. Saron. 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 Saron ki aja nyasar timbang kemeron. Ah, mlerek rene meneh peking. Peking ki aja sumpek tinimbang kowe kuming. Loh, sing tengah dhewe pengendali jenenge kendang. Kendang ki wong menungso urip ning alam donya aja tendang-tendangan. Loh, bentuke dawa ana senare yen disengreng kuwi jenenge rebab. Rebab ki sing diarep-arep abab. Loh. Sing mburi dhewe tanpa ana jenenge, tanpa ana larase kuwi jenenge jedor. Jedor ki aja nyece timbang kledor. Loh, sing bunder munine jas. Jas ki ngelingke kowe engko bar main aja turu miring mergo ing rumah jas. Oh, lah bleset iki. Wah, iki ndang caceng nek Tak cendasmu kowe mek tekake kotok ya mumet aku. wayange dideleh ning panggung. Panggung ki angel iki angel. Panggung. Ya Mas. Deleh ning panggung. Aku iki panggung mbok kon mikir sik mbok kon mikir neh ya penak. Panggung. Panggung ki pangkulah istrimu. Loh, Jangan wanita lain. loh. Gong. Gong ki gong. Gong ki gede. Dadi pangkulan bojomu senajan gede bentuke. Edan.
panggung menika lumampahipun supados boten kenging Jawa lajeng dipun paringi terop. Terop dasmu. Terop. Ter ki aja kintir. Dadi menungso aja kintir hal-hal yang negatif. Robohkan jiwa yang buruk dan tumbuhkan jiwa yang baik. Alhamdulillah. Teropipun wonten ragangipun ingkang paling asma wesi. Wesi wes. Wesi. Wes dadi wong iki kudu luwes. Weh, si. Aja kaku. Sine. Sikap tanggap dan cermat. Loh. Nika terop dipun warni kanthi warninipun putih. Putih ki resik ki suci. Muga-muga Karanggangsa sawise nggelar ringgit ing dalu menika pinarengan berkah barokah doke bilane cecake rezekine. Wontenipun putih lajeng wontenipun abang. Abang ki aku bangga. Loh. Aku bangga pada malam hari ini iso main ning kene iki. Wontenipun pagelaran kirang jangkep gen atawisipun gen swara. Menawi mboten dipun dukung kalian tukang son. Son. Apa neh kuwi? Kabeh iki nek ra iso rame, ra iso banter, yen ora ana tukang son. Son ki saka tembung sound zip. Nyapa kok son desip. Tukang son ki sing ndelok film sound zip. Kowe iki ya ngawur wae. Aldasmu Son saged murut nika kedah wontenipun genset. Genset ki rasa disumet langsung bledes ning ndasmu lho. Lho, piye kok nesu ki Oh, lho. sing gedhe ki Mas Basuki niki. Wong ki nek cerdas ora nyawang apa-apa ning apa sih disawang iso dadi lakon. Lakon gundulmu iki mek tek-tek kok aku jelasne yo. Dalu menika dipun dokumentasi kalian tukang syuting. Nyoting ndasmu. Pokok lemu. Tapi apa lho? Niki sing diarani Cika Cakut Rengginas Trampil. Kula niku saestu, Bos. Kula niku lek nun sewu karo Karanggangsa. Sik kurang. Ingkang tamu dipun lenggahken menika lenggah wonten sak ngandhapipun kursi. Ayo, apa iki? Kursi iki kurang sithik aku moh yen selo iki ora ngenekke sedekah laut utawa ngenekke gelar budaya ing dalu menika. Sinika Sikap kita harus bijaksana. Dadi wong tuwa ya kudu bijaksana, dadi wong enom ya kudu bijaksana. ngajengipun kursi lajeng wonten meja. Meja ki mepeto kanggo jaga-jaga besok yen ditimbali karo sing kuwasa. Loh, lajeng sak sanesipun wonten kursi enten ingkang lenggah wonten suket. Suket. Hei, iki sing lungguhke ora ning kursi tok, ning suket ya ono. Suket menika lek wis ninggo ning suket hati-hati mengki lek bahasa Inggris mengatakan ada little body. Apa itu little body? Silit gatal kelebon wedi. Alah. Suket menika sukarela, ket menika kumraket. Nyatane beliaunya ikhlas tah nonoman ikhlas. Amin. Ini mendekatkan silaturahmi yang tinggi antara siji lan sijine. Niki lho Mas, Loh, hebat iki. boten. Kula niku wis pokoke ngeten iki lek sekuareken Apa-apa kok iso mbok rangkeng? wis aku wis tenan, aku pokoke aku bengi iki aku rada seneng aku. Senengipun apa Nah, Mas? wis pokoke kula niku Karanggangsa niki lebih maju Mas Basuki. Niki Pak. Biyen niki kula mancing sik zamane Makadam. Karanggangsa sik anyar biyen dan sekarang rumah apung sekarang terletak di mana-mana. Ini menjadi tujuan destinasi wisata pemancing yang ada di Jawa Timur. Insya Allah kedepannya Karanggangsa ini akan lebih maju dan menjadi tujuan utama wisata-wisata yang ada di Indonesia. Mula yen digolekne saka tembang Jawa kuwi ketemu. Teman-teman Bang Lepak. Pamane. Waru daya. Aku ki kene ku rada lara. Kakean mangan nilai Pak Pri ngono iki. Waru doyong alon. Ya. Ayu moblong saiki wis ora amor. Bisa tenan to. Insyaallah. Sarkara akeh gemake. Mae. Ya. Aku ndedonga. Nadamu lho. Nah, mangkel iku. Loh, waru doyong itu. Ayu moblong saiki wis ora kumpul. Ana rumput rupane ijo. Ayo gumragut ben duwe bojo. Ya. Waru doyong ulon. Ayu moblong saiki wis ora klakon. Mangan duren dicampur tomat. Corabi sinden raya samurat.
Waru-waru doyong etan. Ayu moblong saiki wis ra karuan. Esuk enjing ala sore sonten. Kula benjing bayaran pinten. Kok dadak njaluk kuwi. Iki satu sen. Oh, lho kepenak. Bos, anu mboten kula ngomong bayaran suwe mboten. Ojo takok aku. Mboten. Ya, Terus oke. pokoke kula ngriki pokoke menghibur lah pokoke. Niate awake dhewe iki Iya. silaturahmi. Mbak Camat Kota makasih. Ngono. Pak Ketua Panitia Pak Pak Kacuk. Pak Tony. Pak Tony. Nggih. Pak Tony. Pak Tongki. Sing kula wau teng mriko kali anak bojo kula niki. Alhamdulillah. Nggih, Pak Tongki. Sampeyan teng ndi mau? Ning homestay kono aku mau. Wah, nginep kono. Ya enggak nunut aku. Aku Tak beber kira kos. ki nginep ning Beber kono. kos, kok iso. beber kos. Mbak Bilih, kula ngampil setunggal pareng nggih, Mas. Menapa? Sindenipun. Oh, jenengan milih. Nah, napa sing badhe di Ah. Iki kula tak suwira pedhek ah. Lho, kula Pat Taylor lho, Pat Taylor. Pat Taylor iki lho, Pat Taylor iki lho. Iki lho Pat Taylor iki lho. Wah. Kok ora Ndi to? iki lho. Nah, Blencing kono blencing kene Pat Pak Taylor. Ya. Anak sing KPTPI dadi kabeh munggah dadi. Kaya pelelangan ngono to kok. Iki. Loh, lah iki mau rong ketemu dhewe iki wae. Lah lha iki mau nguyuh mau tak. Oh, iwak nguyuh ya wae. Lah iki mau pas nguyuh arep tak anu kok. Iwak rene nguyuh goblok. Iwak nguyuh. Iki mau pas tak condro pas ning guri. Ngono lho. Ngawur, iwak nguyuh. Kok mau tau roh Iki iwak cara nguyuh? iwak nu sewu iki. Apa iki? Iki terakhir kan buntal lho. Nggih. Iki cara iwaknu beda nek iki. Napa? Pogot. Pogot iki ayo anu to. Wah, sisike kau Waduh, mandul kae. irunge kaya wong. Karo ngangsaku to ya nyonya aku to Mas. Aduh, ayo. Wah, wedi men to Mas Basuki saya mau. Aku kan kerep dikompo karo dalange makane dadi gedhe ngene iki. Wah, nek iki pogot dalange iwakno siji, Pak. Apa? Cakarmu. Apa, Mas? Ayo, coba kene. Padahal pun sering tak gembos lho. Lah Iki, nggih, hujan hujan wis. Suwira penduk kula malih dengan Mas Basuki. Wis manut. Pen iki anu lho, Mas. Bisa. Mas yo dipeni tenan kok iso. Pripun Kang Mas? Lenganmu kaya slengere kapal. Kowe iki ngawur. Rumangsaku. Iki Iya. cara kapalno slerek pantes aja, slerek ya. Wis slerek iki. Slerek ya. Slerek. Slerek apik, cara kapalno slerek apik. Slerek. Cara sing cilik-cilik nopo? Katir. Nanti ini jangan ini. Bang, anu ketoprakane Bos, ketoprak. Oh iya. Jajal. Kentongamu cekel, Mbak. Kentongamu. Kentongamu. Jen. Pramenipun napa, Pak Bas? Loh, anu pamit Oh, ora badhe ya? fragmen to? Keno, Ya. iki eman-eman no pen. Iki nu nggih seneng budaya kok iso. Pun. Ya. Ya. Arep fragmen apa? Sembarang wis. Kentongamu sih jajali kene ben kepenak. Ngono. Mulai uangan ya. Iki lho. Arep Mas Basuki. arep Joko Lah, Bandung ngono. apa? Wis sembarang iki. Wah, Bandung kaduan, Pak. Niki kaduan. Kaduan. Oh, iya. Kaduan. Udara ki udara. Ya janjangi to, Pak. Mengeluh. Ya. Aku jan gumun karo Mas Basuki ya. Napa, Mas? Mosok dalang kondang kok ngalor ngidul gawanane kresek iki ya. Ngawur iki iki diadangku mulih golek iwak blencing lho kok iso. Kaya pen to ya. Ora pen piye wong ki mantan copet tok iso. Nggih. Niku wadahe rokoke kanca-kancane kok. Ya gitu rokok to. Wah, yang tingali lak padha ngrokoke. Masyaallah lah kok dagelane ya ora kumanan lho. Wis wae. Melu grupmu ngono lho. Jajali. Udara sosial. Kang Mas Pati Sito Bakso menika wonten pundi nggih? Suara Wonten enggal rada kondur. dicilikke sithik. Kang Mas Pati Sito Bakso menika ayo rada cilik. Kang Mas Pati Sito Bakso menika wonten pundi nggih? Kurang cilik sithik. Kok mboten enggal kondur? Ing kamangka Kula dhewe menika kangen banget. Wonten bal. Kangen kula menika mboten karo kurwan. si Tanjung. Kang Mas Pati Sito Bakso. Kang Mas. Si Tanjung. Oprak iki. Kula ngrantu-rantu panjenengan lho Kang Mas. Pancen kabeh wis
wis ngono. Karangga iso ketoprakan. Pun Kakang ora bisa nunggoni ngarang sliramu. Ing wektu dina iki pun Kakang ana kewajiban. Sitanju. Injih Kang Mas Patesito paksa. Gini Kajeng Sitanju. Injih. Sejatine pun Kakang banget kapak. Yen nganti ana apa-apane wiwit saka brang wetan brang kidul tung tung Ketoprak kok nesunan iki lho. ora nesu dekulmu pucet kuwi lah wong omonge rung tutuk kok tuk-tak sing nabuh nganti bingung. Karangga iki kangen ketoprakan. Ya ketoprak kudune tuk serempet terus disuwuke aku njur omong-omongan karo si Bobo, si Tanjung. Ngono. Kang Mas Patesito paksa. Piye jeng karuan? Kula kangen sanget mateng panjenengan lho Kang Mas. Yo. Ya. Sejatine apa sing mbok rasake? Aku uga melu ngrasake garwanku. Oh, Bambang Assalamualaikum. sanget. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Iki leres daleme Sita Paksa. Leres. Yen pangapunten menika wayahe asok PCX. Anu Mas, montore pun kula starter, jenengan teng arepe tak tabrak ndasmu kuwi. Lah wong kowe iki toprak kok dadak enek debt kolektor narik PCK bar iki. Kowe iki rasa cek toprak tenanan kok dadak ndae PCK barang. Ngono. Dadak kowe. Diajeng PCK. Lho kabeh cek to yo. Rasa ganggu kancane. Kuwi ngono GL Pro. Ora. Diajeng Injih Kang Mas, wonten dawuh. ing dina iki pun Kakang kaya Ya lan jeneng isih sang ketoprak Mas. apa ya kuwi ngrasake apa sing tak rasake Ini. Jeng? Ketoprak Injih iso. Kang Mas. Pancen salat. Leres menika. Kudune kedadian kaya Ora mangkene nali kuwi iso iso ketoprak. Ya pancen anu dibiasake ngono. Lek apa ya kuwi melu nyawang apa sing ndak sawang Tak Jeng? golek Injih diramet Kang lali. Mas, kula nggih. Bae sik iso. Oh, sengertis apa? Aja nganti kowe gawe cuwing penggalih Lho Jeng. kaget. Injih Kang Mas. Ya ora kaget biasa. Nggih nggih nggih. Tak kira lek lali ngoten. Diajeng golekno areng ya diajeng. Dawuh napa? Wong loro tak asap. Lah kene omong-omongan lho kok dadak kowe iki tukaran dhewe. Hormatilah apa yang menjadi pagelaran malam ini. Ayo. Ini. Kowe ra sembrono. Ayo, ini Mas Basuki nu sutradara ya sing bijak ngoten lho Mas. Malah dijak gedabrus. Diajeng Injih Kang Mas, katimbalan dawuh. Niki tak aku nyuwun kanthi. campurannya krating deng gitu ya. Wah, kowe iki mbok nggawa attitude panggung lu nyapa to? Wong genah toprak kok terus kowe nggawa gelas ora ngisi-ngisini ngetok-ngetoki nek Kuwi maino aku iso lagi happy ya Bos Bos. happy ya happy ngono kuwi lah ya jenenge ngrusak tontonan to ngono kuwi. Kowe lek ra gatekne aku yo ora rusak nyapa iki. Lah kowe kok ngombe ngene rumangsamu apa kuwi? Yo nggo anget-anget. Kok iso Weh tambeli wae asap enak iki. asap dasmu kuwi. Diajeng Injih Kang Mas. njek sithik ben rada anget. Cakep. Kancane yo pengen to. Ambune yo enak. Mulya Diajeng ing papan kene aku bakal nyuwun pangestumu ya Diajeng. Kang Mas Patesito paksa. Kepiye Diajeng? Panjenengan badhe tindak pundi to Kang Mas? Aja dadi gelaning penggalihmu yen pun kakang. Sik. Ketoprak kira wayang kira beres. Nyapa? Ketake bayarannya gedene STNK barang. Kowe iki celintisan dadak. Kuwi wae dalange kuwi lho. Dalang kok. Kuwi bar hair ngono lho.
Bar majek nih kok Niku iso. teke penonton sing ilang. Oh niki. Nggih. Woro-woro sik. Woro-woro riyen. Ya, wara-wara. Nyun pangapunten wonten SNK ilang Nah, atas nama plate AG 5608 montore. YBU. Montore urung lunas. Lho. Montore apa? Montore Honda. Gitu. Iki lho, ya ampun. Nah, Ketok Honda. apa Mas? Montore bener. Honda. Honda. Lampune sing ngajeng sing padang. Honda. Ben Honda, gak sulap. montore Honda niki. Wis gampang kok sing kelangan STNK atas nama. Atas nama oh ya. Nah, Atas nama Siti Masrurah. Siti Masrurah. Masrurah. Ya, Yang oke. tadi. Siap, kok ning gone dalange. Nggih. Yo, kentangane sik. Oke, Sisan. siap. Yuk, langsung. Diajeng. Injih Kang Mas. Rembug cukup ana ing dina iki pun Kakang bakal nyuwun pamit ya, Diajeng. Kang Mas kula nderek. Aja. Kula mengke kalian sinten to Kang Aja. Mas? Bakune aku nyuwun pangestumu muga-muga sak balikku golek tumbaling praja ora ana kedadian sawiji apa wae. Kang Mas Wate Sito Bakso. Kula nderek kula mengke pripun lek kangen penjen. Aja. Kowe kok yen kangen marang pun Kakang cukup PC wae yen. Yuk lah, yuk tol. Semono uga yen sliramu ndak tinggal aja nganti natoni katresnanku ya Diajeng. Injih Kang Aduh, Mas ya, Wate Sito Bakso. Oke. Diajeng, Kang Mas. aku bakal nyuwun pamit Diajeng. Kula nderek Kang Mas. Aku Kang Mas. Diajeng. Kula nderek Jih. Kowe kudu ning omah wae ya Diajeng. Aja nderek omah. Kang Mas. Sak perangan wektu aku bakal bali Diajeng. Kang Mas. Kang Mas. Kula nderek. Aja kowe ning omah wae. Kula nderek Kang Mas. Ning omah wae. Pun Kakang golek Kula tumbaling mengke praja. pripun? Mosok ketoprak songi mek cipokan lho. Iki mergo ora tega kok iso. Wis ya Diajeng, aku bakal Kang Mas Wate Sito Bakso. Kang Mas. Biungban ning kono. Biungban. Biungban. Ketok-toke garwane wis digonjak karo Sito Bakso. Ayo. Ban. Kapan toh bandaramu? Lah kok malah arepe mimik. Kamu. Ayo. Nanang. Aku lek ngene kayak bojone Pak Pri ya. Makah jajal. Ya. Ban, aku ki kok kangen toh karo bandaramu ki. Ingkang Kepriye to ya? Ingkang sabar nggih Gusti Putri. Sekedap malih teng garwa. Mangke badhe kontrol ing dalem kepatihan. Apa ya? Ban? Wis kangen banget. Si Tanjung. Si Tanjung. Kang Mas Wate Sito Bakso. Kono ning kono. Kang Mas Wate Sito Bakso. Si Tanjung. Kenapa toh Kang Mas? Yo kini kowe malah tumindak sing ora ngepenake. Kau minta menapa toh Kang Mas? Sawise Kula pun menika Kakang mantu bali Bapak. ana ing kadipaten, Kontenipun panjenengan lho Kang Mas. kowe aja guruh. Kabeh para prajurit ana ing sak pinggiring parigolan yen mangerteni kowe tumindak sedeng, Pawata ingkang panjenengan tampi menika mboten leres Kang Hei, Mas. kowe aja guruh. Mboten Kowe leres tumindak saestu, sedeng, Kang Mas. Kowe aja Ah, guruh. sakit Kang Mas. Kang Mas Bos. Wate Sito Kasih Pak, Bakso. Pak. Bos, nek diantem ya dramu tabuhen to, Bos. Jes ngono lho. Padha yogane ndelok dagelan. Jes ngono lho, Bos. Nah, Kang Mas baleni Wate Sito jajal. Bakso. Kowe aja guruh. Ah, sakit Kang Mas. Sak jedore lho, sak jedore. Yoga ngene ya 250 payu lho. Ayo. Si Tanjung, Kang Mas Wate Ojo Sito nguruh. Bakso. kowe aja Ah, guruh. sakit Kang Mas. Kowe aja guruh. Ah, sakit Kang Mas.
Yo kene kowe saha. Aja Paidoni ya. Ora melu-melu ya. ndak rewangi golek tumbaling praja Mas. Telung plengkok gumbala telung grung. Yo kene kowe kawin jan. Yo kene kowe kawin. Ing papan kene aku wis bingung. Eh apa? Apa kowe? Apa? Lo senam. Rene. Ayo. Mas pada situ bakso. Ayo. Ampun katun to Kang Mas. Ayumu ayu nanging Mas ampun katun. Ampun katun Kang Mas. kowe ndak belani. Ndak eman-eman ndak apa ndak idet nyatane banjur kowe gawe wirangkun kakang. Boten pawatok ingkang panjenengan tapi menika boten leres Kang Mas. Kowe ratu tidak seding. Boten Kang Mas. Yung ban. Hah? Yung Ben ban. aku tolong anu to Ben. Piye to matur jajale. Apa bener yen bendaramu lagi tumindak seding? Kamangka sak leker gentongnya ning Taman Kaputren ndak pasrahke marang kowe. Gusti Putri menika mboten tumindak sedeng boten priya kang dipun tresnani kejawi panjenengan. Kula Nanging- minangka dados saksi wonten ing dalam kematian. Aja. Kula saking menika sampun tak balik wano. Sing wis- sing malah kula prejeng. Sabar nggih Gusti Putri. Sabar Gusti Putri. Sabar ya Ben. Panjenengan tak balik wano. Nanging kedadian iki wis keprungu. Nanging piye namun tak balik wano kula sakit anak kula. Kenapa menjadi tak? Yen iya kandha ya yen ora kandha ora. Apa njur kowe menehi sabila marang bendaramu? Betul bilang nang kula menawa pantur blokon padang bang. Ya kene kowe mlilik. Seperti milik sapa panjenengan aku ombo kene iki. Mikir. Ya ya. Mikir. Ya. Mikir. Itu nih brang. Sumingkir. Kena ndak kandhane ora? Kang Sitanju. Mas pada situ bakso. Sepisan maneh ndak takoni kowe kandha opanane. Boten Kang Mas. Estu Tanjung menika boten tumindak sedeng Kang Mas. Yen nganti kowe gelem kandha bloko pun Kakang ra bakal paring pidana marang kowe. Diajutan Kang Mas pada situ bakso. kepiye? Yen to Tanjung gesang wonten urip bebraya menika boten tresna dhumateng panjenengan. Kapejahan Tanjung namung derek Kang Mas. Kowe kandha yen njaluk ndak pateni. Yo kene kowe lilo. Yen nyawamu kudu ndak pateni. Kek kula mau menjadi sendok Gusti Putri. Ije Kang Mas. Ben, aku piye Ben terusan Ben. Mas anu nyilih dulu ya Mas ya. Kowe yen nganti ndak ngerteni tumindak sedeng bakal tak pidana kowe Sitanjung. Boten menapa Kang Mas. Yen to Tanjung menika leres lepat. Tanjung saestu Kang Mas. Kepiye? Tanjung kan so panjenengan percaya Kang Mas. Yo kene kowe malah njaluk ndak pateni. Saderengipun Tanjung dumugi ning pati, Tanjung badhe mitungkas dumateng panjenengan. Yen to Tanjung dumugi ning pati, kacebana bangkenipun Tanjung wonten ing lepen Kang Mas. Kowe kandha kaya mangkono diaju Sitanjung. Injih, yen to lepen menika anggondo arum ateges Tanjung menika taksih suci Kang Mas. Sak banjure Ananging umpami lutiripun Tanjung menika anggondo amis, ateges Tanjung menika tumindak sedeng sampun citra Kang Mas. Si Tanjung. Panjenengan. kowe kandha yen ludiramu anggondo arum ateges kowe ora tumindak sedeng. Sakwise ludiramu ana ing sajroning kali banjur anggondo amis ateges kowe tumindak sedeng. Sitanjung. Injih, Ing Kang papan Mas. kene aku ora bakal percaya sak kabeh kandhang. Kang Mas mate situ paksa. Sitanjung, Dalem Kang Mas.
Waspada Gusti Tanjung. Yen nganti kowe mleset sakabeh kandamu, aku becik ora bakal bisa nyawiji marang kowe Sri Tanjung. Sri Tanjung, Injih Kang Mas Patesi Baksa. kowe kondo. Kang Mas, ampun mekaten Kang Mas. Kondo Ludira Anggota Amis. Ateges kowe ora tumindak setting. Sak banjure kowe yen Ludira Anggota Amis. Ateges aku wis ora bisa mirengke apa sing kabeh dadi kandamu Sri Tanjung. Hei, Sri Tanjung, waspadano. Ampun mekaten Kang Mas. Anu, sik tulung Bos. Dodok ngono, Bos. Dodok. Wis iso. Enak, padumu ben lucu. Golek liyane iki lah. Coba. Eh. Sri Tanjung, ndak gak usah. Kerisipun kok cuwilik to Kang Mas. Cilik ning ngereni. Sisi gitu. Kula remen sing gedhe. Woi, waspadano Sri Tanjung. Timbang kowe nyepet-nyepet ning papan kini, luweh becik suwike. Gusti Putri. Masa wong mati meriah ngene. Lagi iki lho. Wong mati terus elek perayaan lah. Ya. Yen kowe keprungu apa sih kedadian bengi iki Diajeng? Selamat ulang tahun Gusti Putri. Happy birthday. Panitiane keturun. Lagi iki. Wong mati tanggapane mercon lagi. Diajeng Teko. ketoke mercone sik usik. Aduh. Ayo, Pak. Aku jangkil. Ayo, mapanmu kurang. Ana kono. Kok isik. Di sono banyu di. Ngene. Lho, isik. Ape tenan iki. Ape. Iki sejarah tenan iki. Aku lagi iki ya. Jan, 20 tahun lagi. baru kali ini loh. Iya. Anu kembang katesnya sesuk kembang katesnya. Ini Diajeng Sri Tanjung bakal tak bukteki sak kabeh. Nah, Iki asli, iki sing delokne streaming laro. Iki asli iki lucu banget. Lembe menika mak ciut. Kok ngerti sing mati nggawa mercon bumbung. Diajeng. Kowe nek guyu kentul-kentul. Aja guyu nemen-nemen kentul-kentul lho. Diajeng. Kok soal suwi ra mentolo. Ora mentol mergo ciut. Diajeng Sri Tanjung. Kowe kondo yen lu diramang kondo arum. Ateges kowe ratu minta sedek. Waduh. Belum ora waduh. Diajeng. Jebul diramang kondo arum. Pripun kahananipun Gusti Putri Gusti Paten? Karo aku getiambune wangi. Ateges menika katen. Ora tumindak setting. Menawi mekaten penjal sampun tegon dumateng karo panjenengan. Iki wis kaduk, ayo dirukti bebarengan. Saged mati.
Pendulukku sampun tumekaning pati utang pondo salpondo utang pati salmat. Sing mbok karepe kepiye? Sarene penduluk putri kang tresnani sampun tumekaning pati. Saged mboten saged panjenengan kedah mati saking tangan kula. Loh. Loh. Waduh. Loh. Ah. Loh. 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 Sekop. Patile kok sik obah patile ro. Cara anu taji. Lah iya. Jare mati kok sing urip kuwi. Panitia mersane gawe urune lho iki. Kabeh sampun tumekaning pati guna Pak aku urip ning alam donya. Tinimbang aku urip dhewe luwih becik aku tumekaning pati. Lah iki ra terus njaluk bayaran nek bar iki yo. Kok mati kabeh. Ayo mapan. Lah kowe iki turu golek bantalan wur-wur iki piye? Kok iso mangsane? Bantalan Ditoke. Kok kudune iki diwangi kok malah malu mati kok iso. Ya wis. Cukup. Mangsane. Cukup ra eleren wis. Kula lagi kula niku nyambut ke 20 tahun punjul. Bar, opene wong mati kok sumeti mercon lho. Iya. Loh, sik nembang ku lho. Piye to? Nembang iki kok iso mangsane. Kowe ngene campur banci, campur sarine kok iso. Ditanjung terus akhirnya berhibur. Ya. Ngono. Tembange gawe campur sari. Kok ketoprak kok mati kabeh to. Mati kabeh pripun nyatane Iya. ora entuk dunduman BPJS kok. Dadi terus langsung mati kabeh. Ras itu. Ya. Luwe. Ya, lagune mangga Mas Dimas apa kemang? Oh, Lintang Asmara. Oh iya. Oh, bisa. Wonten musike kok iso. Enten yo, musike Lintang Asmara. Geral apa ora? Boten. Boten ya. Oke, pembukaan langsung niki mercon terakhir niki. Sini entek usane. Kalih ngladosi bundutan-bundutan. Oh, nggih, no. Nggih. Siap. Gamelan. Gamelan sing seru. Siang pang rati mengeling manis ati setiaku bisa anduweni marang sang Tiasulakmi. Nah, oke. Asik. Jroning batinku
ngaruh ngitanyu segera tresnaku rapatkan seno yes tresno tapi soti bisa kaca-kaca pemuda kaca-kaca nom-noman matur nuwun ya sedaya panitia terima kasih Ya. Komunitas Oke Rio nggih. Terima kasih. Lalu B kagem kadang dekat. yang sari ratri mondeling manis sing ati setiaku bisa anduweni marasan tiap sulati apa tenan Nduk Saboya mukti Saboya pati ora kena dipisahke yo manut takdire wae ayu tresna kinarya tapa susajroning batenku senajan ngaruh ngitanyu segara tresnaku ra bakal seno tapi soti bisa ayen wis tresno ora bisa Matur sembah nuwun Kang Mas. Asmara. jantenan gayenge kaya mbok iso Nah, nggih. setunggal mbok setunggal menika minangkani pamundhut saking piyayi-piyayi ingkang sae wonten ing tlatah Karanggangsa Mas Bas. Ah nggih. Hmm. Wonten saking Mbah Ni, Mbah Ni, sebutanipun nggih, nggih, podang kuning kalih Nggih. sesi deman. Siap dibalekke wonten larasipun gamelan malih. Ah, nggih. Mbah Ni, Pun Mbah Ni. niki sampun sepel kalih. Oh ngoten nggih. Nggih, pun. Siap. Kali Mbah Ni. Sepel kali Mbah Ni. Nggih kalih musik kalih gamelan. Ah, nggih. Ngawur iki wis ditata. Latihane wis 3 tahun kepungkur lho. Khusus gak nyiapi. Susul nek nyapne rene 3 tahun kepungkur. Kowe gak kelingan nderek Mas Basuki ning gunung galek kae. Endi? Hutan dres bluwe tok-tok ade nduwago kaya wong Bandaud kae ra kowe. Kan melu kene. Lah iya. Mangsane Mas Basi leh memperjuangke hak dhewe Tenan, kawan. Ya, mangga sing ngaturke sapa iki? Sasi deman kalih podang kuning. Ah, anu sinten Bos? Iki. Sinten Blecing? Niki blencing. Iya. Kene Dik. Ya, Mbak Anin, ya. Dik. Ah, Iki klasik, nek iki klasik. Ya, Arek ya. klasik arek. tak delok. Wah, iya. Sugeng dalu. Ya, Cak. Rada maju nok Cayu coba ben ketok anu apa jenenge cahyane Oh ketok. nggih, sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Dik.
Sugeng dalu Bapak Ibu sedaya kemawon. Anu lek jedit aja nemen-nemen ya. Kenapa? Aku tahu lek sing jedit ngene lha Pak Sugeng dalu lha Pak tit. Mboten no. Kuwi iki tertata sapi teh. Sapi tenge tertata kawula. Tapi iki Dik Cahyu tapi. Sampun. Oke, Iki no pamundutan ya kuwi sesideman karo podang kuning nggih Bos nggih. Nggih. Nggih Bos. Nggih, udang kuning kali sesideman. Bebas jenengan milih sing ndi? Milih sing ndi? Esuk. Podang kuning apa sesideman? Kula Apa manut mawon. bodaten siji sesideman karo podang kuning? Nggih, Ya monggo. ora ayo sak siji. Oh, Esuk awan. Nggih. Oh ya sik awan. Sore so. Kok diganti to Oh, lirike anu ya. nadane? Esuk awan. Oh, iya. Nggih. Kok esuk awan lha kaya sesideman to kuwi. Pokoke Nggih. anu Mbah Camat pokoke wis pindah malih. Nek dingwan nuwun dumateng Mbah Camat Kota Pak Yoyo. Ayo yo. Masih Pak Yoyo, Pak Yoyo. Napa perlu diaturi munggah mengke? Iki mengke bibar podang kuning niki kula jake. Pak Yoyo. Menika podang kuning pamundutan saking sinten? Pakni, Bahni. Pak Ni. Mbah Ni. Saking Bahni. Ni sinten? Mbah Ni niki ingkang pundi? Nggih. Mbah niki napa niku pokoke Mbah Ni. Biasane niki priyanten Karanggangsa kan remen tayub. Oh, Iya. Biasane lek dinyanyekne tayub kathah ingkang nyawer. oh iya, kowe nayu pose, iki rada beda. Pripun? Jab lek biyen tayub saiki mu senengane debus. Debus. Tebus. Jadi nembang karo melek terop. Engko sahum pangsamu klarap no kok sih. Ya, Tapi dok, podang kuning. Pas sampean coba. Yes. Saking kula. Nggih, jajal. Podang kuning riyen. Ya. Sembarang sedeman iki. Esuk awan ning omah wis ora krasa kaluyuran anggoleki sing tak sayang obak miterakenku goleki ora krasa esuk awan nganti emane yen nganti liya kang nyawa
matur sembah. Siap. Kalau niku lek main teng gene ngarepe dermaga ngono, ini menjadi guru yang paling berharga. Guru bagi nopo, saya. Mas Putu? Ya, kula mbiyen iki cerita paling nggih, Bos. Kula mbiyen mancing kula ning rumah apung ning dermaga. Dan alhamdulillah aku saiki wis duwe kapal. Alhamdulillah ya. Papat aku. Kapal apa kuwi mbok ki mancing apa? Ya kapal, tapi bahan bakare Apa, Mas? bahan bakare lekok lentik Kapal apa kuwi? karo kapas untuk-untuk. Tak kira nek kapal ning laut ngono kae kok iso. Mas, mawi wonten medal ingkang mirunggan. Nggih. Mbok bilih kasuwun jengkar saking sasana Palenggan Nggih, nggih, tumuju wonten ing papan Pawian Agung. Pak Pinky, Pak. Ketua Panitia makasih. Nggih, nggih. Ini sinergi antara masyarakat dan juga pejabat dan juga ulama. Nggih. Ini menjadi satu bahwasanya kita hidup di Indonesia berbhinneka tunggal ika. Iya. Insya Allah samunipun ngawontenaken gelar ing dalu menika sedaya pinaringan gampang anggone golek rezeki. Amin. Sama-sama. Mbah Yoyo, Mbak. Mbah Yoyo. Monggo, Pak Yoyo. Mbak Yoyo niki Enten to, baru Kyai? lah, Bacamat Kota. Kyai ini enten to, tesih lenggah to. Niki yo termasuk Oh, gas wae. eh Gas. Beliaunya masih berembuk, Pak. Oke. Berembuk. Nah. Insyaallah mangke Sukabumi tahun ngajeng melih. Mbak Lia, ya Mbak Lia, ya jeneng ya. Ya. Cepada nalongso jamane jaman rekoso. Urip pancen angel, kutune ra usah ngomel. Ati kudu tentrem, nyambut gawe karo seneng. Ulat aja baten yen dikongkon ya sing temen. Duk. Nek latihan 3 tahun bisa ati. Adik kudu. Mari awakmu ra melu latihan. Ya. Sehat ya, Dek ya. Alhamdulillah. Iya. Panjenengan sehat? Sehat. Anu pidalem pundi? Kula saking Ngentrong, Karangan. Oh, ngentrong. Ora tau pedhok ning. Orang ngentrong Panjenengan Tuh, ngentrong Orang pulang. galek. Oh. Trenggalek. Kowe nek ngentrong ya galek. Nggih. Ben. Nggih. Layakno kok ora tau pedhok. Mboten. Jenengan dangu mboten tenggriya kula. Aku lek ning ngentroke sok kala ngerong. Ya beda meneh. Lah nika ora. Dik, tembangnya apa? Apa, Bos? Duet atau sendiri? Nah, Loh, ya dhewe-dhewe sih. sesejeman kena atau yang lain apa wis. Sembarang Merdeka. Ya. apa? Kecamo kewandel men, Dek. Ya biasa. Nggih, Iki sing diarani kaca Surya Kanta. Surya Kanta le maringi dalang. Enggak. Melu-melu. Oh, ora usah gele. Melu. Surya Kanta ngono tok wae. Le maringi ae. Oh iya. Lang. Anu Mas, Dalem. Mister Mendem. Oh nggih. Eh? Modele sinden nek kaya gendul ngene. Jaluk aku Mister Mendem. Ya napa? Kangge nom-noman. Ya. Nggih, wonten Ya. sing request soalé. Oke, siap wis kene. tak Niki latih. malah kangge pepiling Mas. Nggih. Ngimutaken. Nggih. Ya monggo. Ngunjuk. Ngunjuk. Pokoke mboten oke-oke, monggo. Kondusif. Ning sampun ngantos terus dioplos, Mas. Doplos kali nopo? Lah dioplos niku jan Oh, iya. medeni. Cari sapa doplos, Pak? Betul nih. Mboten lah oplose budrek. Loh, nah, pokoknya lek ngombe kudu engkel aja Konstan. aja mbok oplos. Sampe mbok oplos karo pertalet bongko. Lah, nggih. Kowe ombenen dhewe to. Boleh pertama karo pertalet. Wah iya. Langsung. Iya, Mas. Rumbemu beda kowe kok. Nggih. Tak deng tak. Amargi penghambat generasi muda. Tak beda. Dong. Silakan. Ya. Oh. Asik. Betul. Hop. Kita ibal ngombe jamu galan ngosek lah kira. Kowe iki ketoke pas ngadeg mau Pas antek. ngadeg mau meneng si anu Mister Mentem belakang. Lah, Oh, nggih ngeten iki lho. Ya apik. Sok kala. Energik. Sok kala ya kuwi. Sok kala iki solehah, sok kala solehot ki ya ngene iki. Aku wis kandha cium marake celaka. Aku wis matur men seneng awangan.
agagas penting sesek tuku beras ora tak anggap penting anak bojo arep aja munafuni nuturi kaya kiai kitok niwae yen mendem wis losorke ayo dong asik aja tekan hatimu wis tak cukupke lelakonku pancene bener kandamu mendem kuwi rusak awakku oh tekono sik ke bojomu Ngombe apa, Mas? Mas. bojone lho oh mendem kowe mesti Lah sing ngombe ngene ya sing mendem kok. ayo Mas. Sehat. Seling ta? sapa ya iki bojomu Aku bojomu. ayo apa iki bojomu anu kan ngalih Loh. Lah kok kon ngalih ki lho. bojomu kon Piye ngalih to? to kudune disusul bojone ayo seneng aku kan ngalih mulai Lah, lah nyapa kok kon mulih ngopo lah ayo Mas, ayo tak tuntun. iki ora penak belas ya iki ra penak ki Piye piye to, lek Mas? ngadeni apa omongane ra penak ya Mas, ombenamu apa to kok iso tulung Mas. Mas ki kok iso ndelosor lho Mas. ciu gambar gelas apa iki ciu gambar gelas lho ayo Iya, Jajal ayo Piye? Ya mulih Mas. aku sampe kowe kudune nek ngombe iki ciu gambar manuk oke lah jan kita campuri sang singseng singseng rating deng wis mendemi pelo gini sang singseng Ayo ya mulih ya. Mulih. ya ya jan Kek- mulih Ayo, kek engko kek ngono. Tak dusi maksude. Engko Oh. tak dusi. aku wis ra iso ngono ya Lah terus piye? aku tak boleh wong liyane Lah mbek bojo ra iso, mbek wong liya iso piye, Mas? wis awakmu karo aku kok gagas kowe ora tak gagas penting sesuk tuku beras ora tak ning anak bojo arep aja munamuni selamat selamat tinggal kanca kuleren tunggal sikat rasane piye to bos masalah jane iki ngombe apa PPO ya kok nek ora enak-enak bos anu tambule iki lho kulit rambak kulit rambak piye wong ki wayang kok kulit rambak nak bos nak nak ta nak bos ya neh bos sitingkas bos enak bos piye lek mukulane ndi sitingkas bos ya urun 50 alah awake dhewe plek to bos awake dhewe plek iki semara rokok njaluk Lek. Mulih apa ora kowe? syukur kowe Arep nyapa apa enggak mendem ae. syukur seneni ra kowe icip ana
Cipon sih, jos iki. Ta. Lah aku melu mendem pisan. Wis ora lah, jos iki. Ambenan ta. Lek padha mendeme enak kan iki. Piye rasane? Enak. Oh, tiba ya purul kayak gitu, Pak. Matane yo. Mulai, ayo mulai. Wong mendem lek kena bojo waras. Mendem kok kaya ngopo kena bojone ya Kena waras. bojo mesti mulai waras. Ora tak agagas pentingan sesuk tuku beras. Ora tanggap penting anak bojo aja munamuni nuturi kaya kiai ditoke wae yen mendem lan dhewe. Aku melu mendem. Wis tak cukupke lakonku pancen kancamu pemandang kuwi Yen wis mari kanca-kanca dipamiti. So arep selamat tinggal kanca kulanan juga aku ngakno buat teman-temanku wis ora kuat teman-temanku wis ora kuat ora gagas penting sesa tuku beras. Loh, mendem to. Metantep penting anak bojo warek. Aja munamuni nuturi kaya mbah kae. Ditokne wae yen blandan ya ndlosor dhewe. Ora tak gagas penting besok tuku beras. Aja munamuni nuturi kaya mbah kaji. Ditokne wae yen klenger ya wis ndodro dhewe. bojomu ndang cekelen Blesar dhewe ora tak gagas penting sesa tuku beras. cekelen kan cekelen dulu cekelen wis kono mumpung wong ning kono ta Nyapa? elo ojeke ning kono terno lho ojeke ning kono dadi lu mlaketeni wong aku wong numpak motor tindak Lah niki Nggih, nggih. ngeten Mas Jo. Lah, wong urusan. Kritik luduk. Nggih, nggih. Niku wau kula sampun dipun pitungkas kanthi Pak Kapolsek. Nggih, Bilih nggih. panjenenganipun nate Nggih. sedinten niku ngurusi lare mendem 3 Betul. langsung ninggal. Nggih. Nggih. Mula Sono- himbauan. Ya. Diharapkan apabila pancen teman-teman itu minum sewajarnya saja, Betul. secukupnya. Ojo sampai ngoplos. Nggih. Tahu kedadian wong bocah telu mati merga minum oplosan. Ah. sing Nggih. jelas ya awake dhewe bertoleransi Iya. dengan keadaan masing-masing. Manfaatkanlah masa Sehatmu. sehatmu Betul. sebelum masa sakitmu datang. Ah. Manfaatkanlah masa mudamu sebelum masa Betul. tuamu datang. Iya. Dan manfaatkanlah masa hidupmu sebelum masa matimu datang. Iya, pumpung masih muda, ayo Semangat. diulir pikire supaya kanggo masa depan Oke. sing langkung Siap. menjanjikan. Betul. Bos, ini pun- langsung pun kita sia-siakan. Langsung kita oplos 2 ya, Bos. Oke, Ya. silakan. Ini yang satu sana. Ini kakak Ah, iya. beradik. Masa? Ya. Oh, Sitoke Bangkok sing sitoke Jawa. Ya. sitai Bangkok, sitai Bangki ngono to. Jawa. Iki Tenan. iki kowe saka
Kanca-kanca nom-noman iki ben rada kepenak. Iya. Aleh nyambut gawe semulur, yen nyambut gawe iso lestari. Iya. Ayo disesuaikan karo kahanane. Niki backgroundipun malah penyanyi dangdut. Oke, niki. Kalau tarik supaya Dadi sinden. Nggih, HP, gitu. Mas, HP, Mas. Supaya mengki penyanyi dangdut niku terbatas Betul. waktunya nek sinden sampai Sak dawane umur. rasa kanggo Dok, masa depan. iki ana sing sesuatu sing menyulitkan kanggo sampean berdua. Nggih. Intinya Iki buat suasana ini menjadi meriah dan Betul. rame Nggih. dan kelestarian dalam pokoknya jenenge berbudaya tetap berjalan. Nggih niki wau wonten pamundutan, Pocayu. sinarengan. Cocok wis sak sewenengmu Iya, iya. pokoknya sing penting Oke. ngubur. Oke, siap. Oke. Yang satu agak sana, Dek. Agak sana kamu, agak sana. Asmane sinten? Asmane sinten? Raisa, Eh? Raisa, Raisa apa? Raisa sanes Raisa. Oh, alah karo Raisa. saya ganteng ya kopok. Aku Ayo, Mbak. Coba Mbak. kamu namanya siapa, Dek? Silvi. Silvi. Nggih. Ya apik. Silvi iki nek foto dhewe kae. Selfie nih kan. Selfie iki sing dienggo anu kae badlok kas korban iki. Sapi. Oh, guyu berarti dulure iki. Coba kotmu sak pira, Dek? Dek, biar dulu suaranya di coba. Oke. Sampai hati. Beda. Gue iki malah kayak cak brondon. Matur suwun wis nganceni aku sama iki wis iso saling nguat-nguat Stop. Sesuk meneh yen dadi penyanyi, nggih yen nyanyi ki aja karo merem. dan apa Kowe kok nek nyanyimu merem tinggal sing ibet uyuh karo itu. Kudune melek iki kan. Matur nuwun. Kok karo merem ngene iki ayo, Bang. Ayo kamu, Dek. Kamu coba harus mengalahkan kakakmu ya. Coba. Matur suwun. Iki ya. Karo aku, Dek. Wis nganceni aku sama iki. Wis iso saling nguat-nguatke. Dodo wong liya sing ra seneng hubungan iki berlangsung. Kamu sat. lakune ning jopo banter tengah angin saya dewasa ra ngenteni pakai terang nanging sinau nari ing tengah hutan. Wis ya, terus nih. Iki Oke. pokoke goro-goro iki kudu pol-polan iki. Ya, krek dalange Roro wis ngetokne Petruk lho ya. Kaya cepet man gitu. Mau limbukan lho kok saiki malih Petruk iki nyapon. Lah pinter aku to timbang jenengan tak apusi. Wis. Iki sosok dagelan sak bosoke iki. Yo. Kedaden tenan di omah sing ra berisik Bapak katresnan Bapak kasilan sayang ngobrol ra ono antene Tes ambon senang aku sampean
penuh kejutan. Kejutan pripun? Ya ngene mau kadang pelimbukan ujug-ujug terus goro-goro. Ki engko bar goro-goro sik Iki kok adik- belung sih. Loh, Iku adek iki sapa ngerti engko lak pas nyanyi langsung tancep kayon ndak roh biasane. Ya ra mungkin mangsane. Lho sing Ah, iya. bapak dhewe seneng-seneng piyayi niku mawi dahar kekatan lak teng Madaran mboten sekeca. Nggih. Yen ngunjuk kekatan teng Madaran nggih mboten sekeca. Dados nggih sami kali pagelaran. Seneng Nggih, niku Bapak. yen dintek-entekke njur kakean seneng niku nggih mboten kepenak. Dadi unda-undi ngoten Mas. Iya. Belen imbang. Udah undi kali anu undian lah. Kok undian kepiye? Mangke spesial lagu saya untuk masyarakat Karanggongso. Nggih. Lajeng spesial untuk juga beliau Mbah Camat Kota, Mbah Yoyo, Mbah Yoyo, yang nggih. sudah ikut andil berpartisipasi untuk mendukung dan mensupport pagelaran wayang kulit dalem nika. Nggih, betul, betul. Ya itu ngoten lho, aja kaget aku bar iki togok milu. Aja kaget. Aku ngono ki ro, paklirane ro. Bar iki togok belung dadi awake dhewe iku kudune barengi talu. Lho, Aja kayon. pancen sak menika niku Oh pagelaran iya, nggih. harus komposisinya beda. Iya, harus beda. Betul, betul. Pokoknya awake dhewe engko Sampun mudhun. trademark kula ngoten niku. Iya, iya. betul. Awake dhewe engko mudhun ki dibarengne karo suruting segoro. Betul. Engko supirmu kon mulih sik awake dhewe bareng tergamelan ya. Nggih. Paling buatan penonton itu sampun punya gambaran. Siap, siap. Sebelum dagelan, sebelum limbukan, belum Nah, goro-goro. ini loh Mas. Nah, Lebih cerdas penikmat daripada pelakunya. Dan pelaku Oke. harus mengikuti kecerdasan penikmat. Penikmat. Iya, Ngoten, betul. ngoten. Oke. Mas, ini nanti buat gonggongan. Rono penikmat nggih. Nggih. Penikmat wayang niki wonten 3, sepisan delok sinden wis mesti. Leres, leres. Nggih. Nggih. Ping kalih pengen pirsa cerita sing satuhur. Leres, leres. betul. Dadi Ping 3 pengen awur kancane ngopi. Leres. nah niki lho. Nggih. Sing diarani lakon lagon lucon niku nggih ngeten. Nggih. Iya. Lakon teng Mas Basumi. Mas Basuki. Lah, Lah, Mas Basuki lakonnya Lah, iya. di situ, lah lagonnya teng ibu-ibu presiden. Lah Nggih. lucone teng kene tukang son. Nggih. Ngoten. Nggih, nggih, nggih. Nggih, milanipun teng ajeng wau tak caosne gambaran. Nggih, Pak. Nggih. Dan ini menjadi catatan besar bahwa punya khas sendiri. Betul. Pokoknya nek Mas Basuki limban kudu 3,5 jam. Ora jenengan munggah wis jam 12 luwih lho saiki jam setengah 2 ae. Ya, Nggih. niki Kagem- satu lagu. Satu lagu Ya. kagem kenang-kenangan Ya. sedaya anu nom-noman. Masyarakat. Nom-noman Karanggongso ing dalem nika. Yo. Terna Gayatri boleh? Siap, siap, siap. Niki player niki anu Mas. Riyen nate ngiringi kula Mas, kali Mas Tutuk. Oke. Nika nggih teng Iya. kene Malaysia. Pas waktu niku hajate sunate Upin Ipin niku. Nah, Sunati pinipin. nggih niki plek bapak nggih plek kali kula Ngoten, bolone nggih. ya nggih putrane Mbah Lurah nggih. Pancen sing dijak Mas Basuki kabeh sing plek-plek kabeh niku. Nggih. Boleh, boleh. Jare lunga ora suwe nyatane nganti tekan seprene apa kowe wis lali pamitmu ning terminal Gayatri apa wis ra kelingan nalika mbiyen pacaran pamit lunga golek pangan bareng mulih kok ora kelingan. Gila Mas Bas. Niki Nggih. ngiringi napa-napa saged niki. Oh nggih. Wah, niku tahlilane dikiboti yo. Niku patah jatuhipun pundutanipun Nggih, nggih. spesial Nggih. lagu-lagune panjenengan Nggih, nggih, kados nggih. Anu, Esem lan Guyumu ning. Wah, Dan sampun niki nggih kathah termasuk sanget. karya saya. Oh, Oh, ini yang saya terbitkan dulu. Iya, betul. Mangke kasetipun saged mundhut wonten ing Segoro Kidul. Aku pokoknya arep goro-goro mesti tak lucok-lucok. Ayo. Mas kanca-kanca campur sari spesial kangge nom-noman ya kene. Ya. Nah, niki. Gamelane monggo ditapuk. Kuasa. Kali batin mawon. Bukan, Pak. Oh, pancen iki iki opo? Lumayan Ci. Kamu tak tunggu neng terminal Gayatri. Tulung aku biyen kuwi
sing dadi seksi yen tresna lan tresnaku bisa nyawiji nganti sprene kowe turun bali kowe lunga kagandeng tanganmu sing kiwa kaya ora bisa medhotke tresna yen tresnamu isih tak simpan ning jero dada muga kowe ra ono sing liya Mas, semuke mboten sah ritek nggih. Beluke mboten sah ditokne ritek. Mas, beluke mboten sah. Konco-konco Karang Taruna, konco-konco pemuda, bapak panitia sedaya terima kasih matur nuwun. Ya. Pak Edi, Pak Yoyo, terima kasih. Yo, ayo. Darah Hayatri, tulung aku mbiyen kuwi sing dadi seksi yen tresnamu lan tresnaku bisa nyawiji nganti sprene kowe turun bali kowe lunga tak gandeng tanganmu sing kiwa kaya ora bisa medhotke tresna yen tresnamu isih tak simpan ning jero dada muga kowe wis ana sing jaga. Masuk, Mas Budok, Mas Budok. Ayo sindene bareng-bareng, Dek ya, Dek ya, Dek. Dek, kowe ana ngendi?
bareng mulih wis ora kelingan. Terima kasih Sampai jumpa. Sami-sami. Mas Basuki. Halo, nggih. Krono kula panjenengan nggih sedulur. Nggih. Terus kula nyuwun ego praktikal panjenengan. Kok iku praktikal panjenengan. Ingkang baku kupat lepet boten liwat sedaya ndum slamet nggih Mas. Nggih. Kripik gedang, kripik telo, sithik edang waton rata, tut wuri handayani sing penting kula lan panjenengan tetep nguri-nguri budaya Jawi. Ingkang wigati becik ketitik ala ketara. Ora ketara. Ketara. Jer Basuki mawa Mawa biya. biya. Nah, kula panjenengan namung titah sawantah mboten wonten luput kesalahan ingkang sumondhok kula lan panjenengan sedayanipun. Ingkang wigati mung saged ndedonga mugi-mugi sedaya warga Karanggangsa ing dalu menika nggelar ringgit wacucal, mugi-mugi sedaya pinaringan berkah barokah, sedaya pinaringan lancar anggone golek rejeki, lancar anggone golek iwak, lancar anggone dadi petani, lan mugi-mugi ayem, tentrem, gemah, ripah, loh jinawi, ora kekurangan sandang pangan ing papan. Ingkang bagus sedaya selamat. Nelayane slamet, praune slamet, sing dadi pegawe slamet, sedaya slamet insyaallah. Slumun slamet sedayanipun Mas. Nggih. Sembah nuwun. Amin, nggih matur nuwun. Sepisan malih kangge masyarakat Karanggangsa sedaya mugi rahayu slamet kalih sedaya pinanggih rejeki lancar barokah awit saking ridhaning Gusti Allah. Allahumma amin. Matur nuwun Mas Jo, Lidik, Mas Jo Kluruk, andum slamet, andum Basuki. Nggih. Aja didum. Nah. Iya Kang, pandungane dhewe mangkono supaya muga-muga apa kang dadi kajate warga agung ing kene Gusti paringi jabah ya Kang. Iya.